Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma artabuna fa'aba wa azamah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala alimin fitah dan hamid ya rabbal alamin. Wa amma artabuna, anapun utawi napa jenenge artabun. Wa amma artabuna, anapun utawi raja Artabun, salah satu pemimpin di Mesir. Iku fa'aba emoh sapa Artabun, utawa mbangkang sapa Artabun. Iku fa'aba emoh sapa Artabun, wa azama lan nejo sapa Artabun. Wa azama lan nejo sapa Artabun ma'a jundihi sartane bala tentarane Artabun. Alam ma'a jundihi sartane bala tentarane Artabun emoh alal harbi ing atase perang. Alal harbi ing atase perang. Fahasarahu mongko ngepung ing Artabun wa jundihi. Fahasarahu mongko ngepung ing Artabun wa jundihi sapa Amr bin al-As Amr bin As. Sapa Amr bin al-As Amr bin As hatta tolabu sehingga nuprih sapa Artabun wa jundihi. Hatta tolabu sehingga nuprih sapa Artabun wa jundihi. Nuprih as-sulha ing akad suluh. As-sulha ing akad suluh ala iqta'il jizyati ing atase aweh pajek. Ala iqta'il jizyati ing atase aweh pajek. Setelah ada penolakan dari orang-orang yang berkuasa di Mesir, yaitu khususnya sinten Artabun niku wau, dan mereka menginginkan untuk perang, istilahipun napa gak gelem masuk Islam atau di bawah kekuasaan Islam, yang sehingga Amr bin As mau tidak mau mengepung Artabun dan tentaranya sampai nanti bisa dipaksa untuk akad damai dengan janji harus membayar pajak. Walamma intahalan ing dalem semangsane tutuk. Walamma intahalan ing dalem semangsane tutuk apa amrus sulhi perkarane akad damai. Apa amrus sulhi perkarane akad damai. Saro mongko lumaku sapa Amr bin al-As Amr bin As. Saro mongko lumaku sapa Amr bin al-As Amr bin As
lumaku ilal Iskandariyati maring negara Iskandariyah. Ilal Iskandariyati maring negara Iskandariyah. Wa talabalan nupre sapa Amr bin As. Wa talabalan nupre sapa Amr bin As min ahliha saking penduduk Iskandariyah. Min ahliha saking penduduk Iskandariyah nupre an-nuzula ing lumaku. An-nuzula ing lumaku ala sulhi ahli Misra, ala sulhi ahli Misra ing atase akad damaine penduduk Mesir. Ala sulki ahli Misra ing atase akad damaine penduduk Mesir. Falam yaf'alu mongko ora agawe. Falam yaf'alu mongko ora agawe sapa ahliha, ahli Iskandariyah niku. Falam yaf'alu mongko ora agawe sapa ahliha. Fafatahaha mongko buka sapa Amr bin As. Fafataha mongko buka sapa Amr bin As ing Iskandariyah. Fafatahaha mongko buka sapa Amr bin As ing Iskandariyah kohron kelawan nyereng. Kohron kelawan nyereng. Ternyata penolakan Artobun dengan pasukannya niku tidaklah berlangsung lama. Sehingga ketika sudah terkepung mereka ya mau ndak mau, karena kalah ya harus menyepakati perjanjian, yaitu kalau tidak mau masuk Islam ya harus mau untuk membayar pajak. Setelah selesai baru pasukan Amr bin As niku bergerak menuju tanah Iskandariyah. Kalau dalam petanya Iskandariyah niku masih dalam lingkup, kalau sekarang masih dalam lingkup negara Mesir. Dulu mungkin masih terpecah-pecah. Sekarang masuk ke dalam negara Mesir. Lah, setelah sampai Iskandariyah, Amr bin As juga meminta kepada penduduk Iskandariyah ya supaya mengikuti apa yang telah dilakukan oleh penduduk Mesir, yaitu mengadakan akad damai, gak usah perang wis. Tetapi mereka menolak, yang sehingga mau ndak mau Amr bin As dalam menaklukkan Iskandariyah harus melewati peperangan, mau ndak mau harus berperang. Ketika diajak untuk damai ndak mau. Ba'da tamami fathil Misra ing dalem sakwuse sampurnane mbuka tanah Mesir. Ing dalem sakwuse sempurnane buka tanah Mesir wal Iskandariyati lan tanah Iskandariyah biirtihalir Rumi kelawan pindai tentara Rum. Biirtihalir Rumi kelawan pindai tentara Rum ilal Kustantiniyati maring Kustantiniyah. Akoma mongko jumenengi sapa al Muqawqasu Muqawqas. Sapa al Muqawqas ala sulhi ing atase akad damai.
ala sulhi ing atase akad damai. Fa abqahu mongko netepaken ing Muqawqas. Fa abqahu mongko netepaken ing Muqawqas sapa Amr bin Al-As Amr bin As ala riyasatihi ing atase dadi pemimpine Muqawqas. Ala riyasati ing atase dadi pemimpine Muqawqas fi Misra ing dalam tanah Mesir. Fi Misra ing dalam tanah Mesir. Setelah Mesir dan Iskandariyah itu ditaklukkan, sebab wong-wong Rum sing sadèrèng teng mriku utawa tentara Rum yang sebelumnya menduduki Mesir dan Iskandariyah itu berpindah alias harus keluar dari tanah Mesir dan Iskandariyah, maka Muqawqas yang sebelumnya menjadi pemimpin di daerah Mesir niku mau untuk akad damai. Ya wis, aku tak manut awakmu. Yang sehingga harus berjanji untuk mengikuti kekhalifahan Umar bin Khattab. Sekaligus Amr bin As karena Muqawqas niku sudah patuh, sudah tunduk sama Amr bin As itu ditetapkan untuk tetap memimpin kota Mesir, tapi nggih tetap dengan perjanjian niku wau harus membayar pajak. Amrul Iraqi utawi Ki Kubab mertilaaken perkarane tanah Irak. Amrul Iraqi utawi Ki Kubab mertilaaken perkarane tanah Irak fi ahdi Umar ing dalem mongsone Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ba'da mantaha ing dalem sakwuse oleh tutuk. Ba'da mantaha ing dalem sakwuse oleh tutuk apa hurubur ridati merangi wong murtad. Apa hurubur ridati merangi wong murtad. Apa hurubur ridati merangi wong murtad. Kanat ono apa ad-daulatu pemerintahan. Kanat ono apa ad-daulatu pemerintahan. Al-Farisiyati kang bangsa Persi. Al-Farisiyati kang bangsa Persi. Hiya yo Persi, hiya yo Parisiyah niku. Iku allati daulah. Iku allati daulah. Tusakilu kang dadekaken. Tusakilu kang dadekaken apa daulah utawa allati. Tusakilu kang dadekaken apa allati al-khatara ing napa jenenge kekhawatiran. Al-khatara ing kekhawatiran. Al-khatara ing kekhawatiran al-akbar kang agung kang gedhe alal muslimina ing atase pira-pira wong Islam. Alal muslimina ing atase pira-pira wong Islam. Merga napa idkana krana ana. Idkana krana ana apa al-fursu tentara Persi. Apa al-fursu tentara Persi iku yad'amuna padha ndukung sapa al-fursu iku yad'amuna padha ndukung sapa al-fursu
ndukung al murtadina ing pira-pira wong murtad, al murtadina ing pira-pira wong murtad, wa yuhawiluna lan padha ngupayaaken, wa yuhawiluna lan padha ngupayaaken sapa fursu, lan padha ngupayaaken sapa fursu al qadha ing wasani, al qadha ing wasani alal muslimina ing atase pira-pira wong Islam, alal muslimina ing atase pira-pira wong Islam, waya muduna lan padha nyawis, waya muduna lan padha nyawisi sapa al fursu, waya muduna lan padha nyawisi sapa al fursu kulla mutanabbiin ing saben-saben wong kang ngaku dadi nabi, kulla mutanabbiin ing saben-saben wong kang ngaku-ngaku dadi nabi, kadzabin kang akeh goroe, kadzabin kang akeh goroe, au murtadin utawa wong murtad, au murtadin utawa wong murtad, bikul lima kelawan saben-saben perkara, bikul lima kelawan saben-saben perkara yumkinuhum kang ngongangaken ing al fursu, yumkinuhum kang ngongangaken ing al fursu apa da'muhum ndukunge ma, apa da'muhu ndukunge ma, walidha lan krana mengkono-mengkono niki dhuwur dhewe wau, walidha lan krana mengkono-mengkono kanat ad-daulatu al-farisiyah ilakhirihi dhuwur wau, walidha lan krana mengkono-mengkono kanat ad-daulatu al-farisiyah kanat ono apa al khuttatu rencana, apa al khuntatu, apa al khuttatu rencana, iku al bad'a ngawiti, iku al bad'a ngawiti bi ghazwi Umar kelawan merangi Sayyidina Umar, bi ghazwi Umar kelawan merangi Sayyidina Umar radhiyallahu an, al jabhata ing napa jenenge daerah, al jabhata ing daerah al farisiyata kang bangsa Parisiyah, al farisiyata kang bangsa Parisiyah utawa kang bangsa Persi. Dados setelah dulu orang-orang setelah wafatnya Kanjeng Nabi diteruskan dengan kekhalifahan Abu Bakar, dulu banyak dari kaum Islam niku, kaum muslim itu setelah wafatnya Kanjeng Nabi niku seperti terombang-ambing, seperti tidak punya pijakan, dikarenakan masih lemahnya keimanan ataupun keislaman orang-orang pada waktu itu, yang sehingga banyak dari kaum Islam itu yang murtad, gitu.
yang murtad. Bahkan sampai-sampai ada beberapa oknum niku yang mengaku-ngaku menjadi nabi sing kondang yang namanya Musailamah al-Kadzab. Dan beberapa oknum lain yang mengaku nabi akan tetapi masih bisa diajak untuk kembali ke Islam. Yang sehingga kekhalifahan Abu Bakar itu yang pertama kali dilakukan adalah mengajak orang-orang yang murtad itu untuk kembali ke Islam. Banyak yang berhasil, tetapi ada juga yang tidak berhasil kembali ke Islam. Setelah itu selesai dengan diperanginya semisal Musailamah al-Kadzab, mau tidak mau ya harus diperangi. Maka orang-orang Persia niku ada kekhawatiran. Ada kekhawatiran dengan kekuatan Islam pada waktu niku. Ada kekhawatiran napa jenenge tentang Islam pada waktu itu. Yang sehingga orang-orang Persia niku melindungi wong-wong sing murtad. Melindungi orang-orang yang murtad, mengajak mereka untuk memusuhi Islam dengan berbagai nopo jenenge fasilitas. Semisal wong-wong sing ngaku nabi niku ya didukung, wis to awakmu lho sing nabi. Engko tak ewangi golek umat lah ngaten-ngaten niku. Yang sehingga mereka yang termasuk Musailamah al-Kadzab itu ya mendapat dukungan dari orang-orang Persia niku. Padahal mereka itu hanya diperalat oleh orang-orang Persia agar supaya kekuatan Islam itu melemah. Yang pada intinya rencana daripada orang-orang Persia itu adalah menyerang Sayyidina Umar setelah meninggalnya Abu Bakar. Yang dimulai dari menyerang basis-basis orang Islam yang ada di daerah Persia, termasuk adalah di daerah Irak. Niku masih dalam kawasan Persia yang dimana sudah dikuasai Islam, yang sehingga peperangan atau penaklukan orang Persia atau menyerang orang Islam itu dimulai dari daerah Irak. Wa'atul Jisri al-Ula niki kaitannya dengan kejadian di Irak itu. Waqatul Jisri utawi ikiku mertelaaken peperangan Jisrin. Jisrin niku jembatan. Jembatan, engko ndak harus jembatan niku napa? Ya jembatan. Jembatan niku lek wong Kediri ngarani buk ngoten iki. Apa? Ya jembatan niku lah. Al-ula kang kawitan. Lamma taroka ing dalem semangsane tinggal sapa Khalid bin Walid al-Iraq ing tanah Irak biman kelawan wong sahibahu kang ngancani sapa man ing Khalid sahibahu kang ngancani sapa man ing Khalid ila Syami maring negara Syam. Aku mamongko njumenengi
Sopo al Musanna ibnul Harisata Musanna ibnul Harisah biman kelawan wong bakia kang isih keri sapa man bakia kang isih keri sapa man minal muslimina kang tetep saking pira-pira wong Islam minal muslimina kang tetep saking pira-pira wong Islam fastaqalla mongko ngrasa kidik min satwatil fursi saking serangane tentara Persi alladzina rupane wong akeh qasadu kang padha nejo sapa alladzin qasadu kang padha nejo sapa alladzin tordahum ing ngusir muslimin tordahum ing ngusir muslimin min ardil Iraqi saking tanah Irak min ardil Iraqi saking tanah Irak. Itulah yang dikatakan di awal keinginan orang-orang Persia untuk menyerang Islam yang masih berada di tanah Irak. Ketika Khalid beserta temannya itu sudah merasa menguasai tanah Irak, mereka akan melanjutkan perjalanan ke Syam. Lah yang ditinggal di Irak itu adalah Musanna bin Harisah besertaan sisa-sisa dari orang Islam yang ada di situ. Maka menurut Musanna bin Harisah itu jumlah dari pasukan Islam yang ada di Irak niku masih sedikit. Kekhawatirannya adalah engko lek gek wong Persinya nyerang. Maka Musanna itu memberi kabar kepada Abu Bakar, nggih. Sadurunge Abu Bakar wafat, kejadiannya kan ngoten. Fa akhbaro mongko aweh khobar sapa al Musanna bin Harisah Abu Bakrin ing Abu Bakar radhiyallahu an qabla wafatihi ing dalem sadurunge wafate Abu Bakar bi amril Iraqi kelawan perkarane Irak. Jadi sebelum Abu Bakar Khalifah Abu Bakar wafat itu pernah Musanna itu memberi kabar agar tentang kondisi Irak setelah penaklukan orang-orang murtad, dan itu diwasiatkan kepada Sayyidina Umar. Fa'auso mongko aweh wasiat sopo as-siddiqu Khalifah Abu Bakar As-Siddiq paring wasiat Umar bin Al-Khattab ing Umar bin Khattab radhiyallahu an ayab asa ing yen to ngutus sapa Umar annasa ing merangi li kita li ahli Iraqi maring merangi penduduk Irak Maka oleh Sayyidina Umar diutuslah pasukan untuk membantu daripada Musanna bin Harisah untuk berjaga-jaga di tanah Irak. Njagani engko gek wong Rom napa wong Persi niku nyerang wong-wong Islam yang masih tersisa di tanah Irak. Lalulah dikirimlah pasukan untuk membantu daripada Al Musanna bin
bin Harisah itu ada yang berada di bawah pimpinan Qiyadah Abi Ubaid nggih, Ibni Mas'ud ataupun juga dengan yang lainnya. Tapi untuk pucuk pimpinan itu di bawah pimpinan Qiyadah Abi Ubaid bin Mas'ud atau juga dengan istilah Ibnu Mas'ud. Summa jahaza wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi wa ta'alina wa hasin ala kunabi wa sahil lana Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum.